Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mbah Yu pemirsa. Selamat pagi untuk semuanya. Terima kasih hari ini kita semua diberikan kesehatan. Alhamdulillah hari ini juga Intan wes bermaem sarapan. Alhamdulillah juga Bu Yuni ya wes habis maem walet. Yang kemarin ditumbaske Mas Dimas Senggar. Semoga keluarga super, keluarga barengan dan keluarga pemirsa semua diberikan kesehatan ya Ndek ya. Dino iki anu pemirsa wedhute ijek kuwandel mang, mulai bersubuh mang lho. Tapi Intan kuwi wis bar ngetokno kumbahan sak ngono mbane kae lho. Ora ya wis ora sido tak ketokno. Saru ora tak ketokno. Aku ngetokno Intan tok ae ya. Ki mang Mak Jah iki, Pak. Ceritane kan dino iki Mak Jah kan masak ning gone bucarek to, Nduk. Enek pesenan. Engko nek menawa wis longgar, aku tak minta tolong Bunda Dewi apa Repa. Aku tak goncek apa ditumbasno ngono. Lah iki pulsane karek saitik kurang. Ngok-ngok iki. Wis kurang sithik langking ki gak piye Intan. Kok bengi lak. Gak iki Mama Jah iki. Tapi engko bengi nek gak ditukono pulsa gak pulsane entek. Halo sayangku. Ya pulsane entek engko. Iki nek sayangku teko. Mak sekolah ndi, Mak? Sekolah ya. Sekolah. Sayangku iki. Lho iki. Mak tak ceritani, Mak. Sampeyan ku sibuk. Anu yo iku bisa lali ya. Besok napa? Oga kok tak njuk tulung Repa apa Dek Dewi. Ndang kok lak dilukas engko-engko kae. Oh. Suarane kuk. Mak apa pegowo? Anu Mas Dian kuwi. Gak apa-apa. Apa saja. Sik tak ambilno uangnya sik sebentar kok dulu. Kok nek wis bayar gore Mbak Ayu kan enek sisone. Walah kok kau nambah piro ngono ya. Wah, makasih ya Mak ya. Apa wetange? Kudu sakit masuk angin. Mak anu tre kudu jaga kesehatan alame ngene iki lho Mak. Tujuh. Aku tak langsung ya Iya. saya. Iya, makasih ya Mama ya. Udah tumbasno cemilan untuk Papa sih lho. Engko sore ya. Ya, oke ya. Ya saya Besok Mak sedino rene kok, Nduk. di sini nyuciin kuwi. Semua berkakas. Ya. Kok aku tak tukokno sak gedhi Mak dienggo sing barang-barang sing sekirane gak kanggo kan terus dibuak apa engko sampean rosok ngono. Nek ora usah tuku. Apa, Mak? Tuku sagodi ning nggonku enek. Iya, engko tak Rosok kok dibadah sing enek-enek apa ya. iki sampean ame tak nggo ada-ada apa iki kanggo iki sampean kanggo Mak kuwi. Gua ada apa to apa ngono. Ya. Iya. Wong sampean koyo magic jar apa metu kabeh kok. Iso nek wis dipermat Pak Sila lah. Iya sampe Mbak karek ngene. Apik karek numbasno pomilek Mak. Ngono. Wes selamat berjuang ya Mak. Hari ini Mak Jah Dari mau jam masak. 2 tadi udah. Jam 2 malam. Iya, pesanan udah keluar satu. Aku pesanan lagi. Pesanan lagi. Iya. Ngono deh. Wes sehat selalu Ya, Mama. ya. Anu Mama Amin, Jah. amin. Iya wes makasih. Iya. Wes ditumbasno cemilan sekalian nggo Papa Silo ya pemirsa. Mas Dian hari ini libur, tidak masuk sekolah, tidak masuk kerja dikarenakan perutnya kembung, kruwes-kruwes dan mual-mual. Apa dikeroki aja. Nek aku yo jaman kae ya pemirsa nek pamane weteng kruwes-kruwes ra karo-karoan. Kuwi aku tak ombeni banyu anget terus karo sing dipromosikno Mas Dimas kene pemirsa. Iki apa? Tasu. Ya nek roti nek reno-reno pokoke. Mak Jah sing ngerti kesenengane Pak Silo kan Mak Jah lho. Dadi ibu titip Mak Jah apa wae sing disenengi kan enek serabi, enek roti, enek gethuk. Oke, siap. Oke. Saya kita cus teni blonjo ki engko ya diterno karo bakul.
Bakul sapa? Mbak Nana. Nek wis sepi paling. Lah iku kan gak iso numpak motor. Gak iso. Orang iso tinggo ngangkat abote coki cenuk ngono. Gak dadi memang tidak boleh angkat-angkat berat dulu nggih pemirsa. Hati-hati awake dhewe ben ndang paringi seger waras sehat. Ben iso ngancani Intan. Bisa menemani Intan ya. Terus mbayang none sing ora-ora ngono nek aku sampe loro ya pasrah lah karo Gusti Allah. Mas ya meskipun mengko enek apa-apa ning aku kan ya wis aku pasrah Gusti Allah ngono wae. Muga-muga kowe paringi sehat ya nduk ben iso ngancani Intan. Ya. Selama-lamane aku gak ngerti sampai kapan pokoknya manut Allah, yang penting awake dhewe berusaha pengen sehat ya. Oke, ayo kita mbuh mek apa iki? Mbahyi pemirsa ki mang karo bayar rokok, bayar kopi, bayar gula, karo tuku pulpen. Lah nulis-nulis ya ora nek pulpen nek yo walah. Ono jarine ngeter ditinggal. Pitik teng berok ya apa dibelah apa enek gendruwo liwat to ya iki. Hah? Oh wis diterno. Lah Mbak Nanane ndi? Lho. Sing kok paling mampir tak tilpune. Apa nduk kuwi? Ki mah telepon pemirsa, Mbak. Sik direview sik Intan review sik apa ae kuwi belanjanane Intan. Ayo kita njukuk godhong kelor. Nanti. Nggon ayi le. Ada lombok pemirsa. Ya muni ya Intan ning kene lho. Intan ning kene lho. Lombok pemirsa. Wes kita review dulu belanjane di sini. Kok ibu tak ya petik-petik ning kene. Wes pemirsa, kontennya di rumah tengok-tengok ngene iki nggih. Untuk tempe, kerupuk. Ada usah mbok otok-otok kaya arisan ngono lho, Nduk. Ora usah mbok otok-otok. Aduh. Pembena. Pembena. Gambas. Ketabrak kingko. Tomat. Wes, ayo njukuk anu. Ayo njukuk godhong kelor. Bir ning kene lak ya wis to. Kitok sing lebokno ning omah. Iki ape dianuni Ibu, ape dikocek Ibu. Iki wis lebokno. Tolong. Njukuk dong kelor secukupnya yo. Tak uyupane engko, Nduk. Sandalmu ndi? Ayo. Dhuwur lho. Iya biasanya sing kene sing nom-nom wis padha ora ning Nduk. Endi? Entah. Iya gedhuwur rono lho. Nyoklek rono. Intan mlangkah rono lho dipentelungno sing sebelah kono kan ada Intan mlangkah rono. Iku tuwek, Nduk. Kuwi tuwek, Nduk Tan. Tuwek kuwi. Mlangkah rono lho. Anak pakune aku. Ya ora le. Pandanku urip ora kuwi pandan. Anak paku kok. Ora Intan. Oh urip e. Urip lah kuwi. Nah. Urip pandane tapi ya kuwi mau menggik. Wong liwat kene dek enek paku leh Nduk Tan, Nduk Tan. Mbayani mencah cah.
Iki lho Ibu pentelungno ngene lho, lewat ngene lho. Oh iki lho ngene lho. Mentelungno iki lho Nduk Tan, iki lho mentelungno iki godhong murbe gak kena dimasak. Di sayur bening gak iso. Iku godhong murbe, iku lho Nduk Tan. Tulung gayohno. Aja mbok lebokno ning selokan no. Nah iku lho pentelungno iku. Nah iya. Lah iku. Nah betul. Ndang cukuki prodesi. Nah. Nah, hati-hati. Intan. Aduh. Astagfirullahaladzim. Masya Allah Tan, ngono kok tiba. Aduh, Ibu nahani awakmu langsung tuweng. Anu nih Bu jahitan Ibu. Ya wis ayo rono. Tiba pemirsa ndekne pe ambruk. Untung ketahan petiku. Ya saya ayo rono. Wes. Ya Allah pemirsa, aku buat kaos Intan. Aduh sik jahitanku langsung tuweng. Untungnya kimang lo ketahan iki pemirsa Intan temangsang ning kene. Iki kudu terima kasih Mbak wet iki. Terima kasih. Aduh, awak malah kudu terima kasih ora nek wet iki awakmu jegur ning selokan. Kuwi kembange protol gua kuwi. Kembange protol guaan. Enek pecerete. Gua diguak ning sampah. Sak mene ae Bu kok. Aduh Intan enek. Jaluk itu tulung ngono wis ambyuk pemirsa, ndekne kepleset apa piye iki mang. Sakmene. Wis gak usah, aku wedi ngongkon awakmu ya cekeli. Ibu kan alon-alon to, Nduk. Awakmu langsung nganu tiba. Yes, maaf. Iki golek sing kene lah. Iki lho. Golek ning kene. Wes, Nduk, wes. Wesnya. Wes ayo mulai. Walah pemirsa, entek atiku kurang siti ambyuk ning peceren. Isone lho. Mak biyuk. Ya yo ku mak awakmu piye ta, Nduk? Alon-alon to. Amit, yang satu, amit. Wong yo meti ngene yo. Tinggu pentelungan itu ambyuk. Lah Ibu nyekeli kamera kan nek awakmu ora tak tahan ini kaosmu. Biuk wis nang peceren to. Walah Nduk, alon-alon Ibu kan wis ta. Yo kok nek kowe kurang-kurang. Sampun. Ora usah buru-buru aja grusa-grusu. Alon-alon ae. Walah Nduk cuma mahani awakmu. Oh ngene carane yo. Iya. Enek. Ada Intan nih. Sing nom-nom ya. Ya bener kuwi nom. Iki gak usah ya. Nom J. Ya innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, labiku. Alam Bu. Innalillahi keceblok. Paling mak jam masakno iki lho, wong kecamatan nek wong seneng. Apa acara apa? Ya tapi aku juga nek kurang. Iya. Oh gak wis sampeyan cukup. Sesoknya hati-hati. Oh gak usah grusa-grusu. Ya, koyo peti budak lepo wae. Wis akeh iki nom-nom malah Nduk lho. Ya wah aku ndek mak serat ikutan awakmu ape njelungup ning gone Peceren. Marah ora ditutup ta pecerane. Kudune ditutup ben kecemplung aku. Masih ya ditutup nek pas hari ini awakmu terakhir kepleset yo natap tutupe peceren iku mau, Nduk.
Ya ki mang lo hati-hati juga. Makan kudune dipentelung sik ngono nganggo kayu, nggih dijukuk. Lah kuwi kan mang mbok nggo glendotan. Lah iki kan ora kuat. Pange kan cilik, mbok glendoti yo otomatis yo awakem yo pange ceklek yo langsung tiba lah awakem. Ngono ceritane. Sik kene ndoke. Mek kaya ngulek-ngulek apa nukis takon ngulekno Intan pemirsa. Njomo saiki tok. Apa? Wong gur di apa jenenge ndek ngarane bawang terus brambang terus ngono. Kunci. Iki pokoke iki Gambas. konten iki gur konten Gambas. Gambas. Kegiatan masak kok diresiki lho. Anak kulit kan. Dompet itu mbok kayak di. Ya ngono. Nang ruang tamu. Iya. Mbak Nana kok gak mampir? Wes blonjone wes ngene apa catetane diterno itu ya. Ki apa to? Lah, tuwek. Hah? Tuwek. Gak apa-apa wis. Aja nyedak-nyedak ngene, Nduk. Engko nek kecocrok kaya lumbu kae mbok cedhaki. Lah nduk delok kok kadoan lah. Oh gak usah mbok parani ngene. Lah tuwek pemirsa. Tuwek banget lho. Duh, tuwek. Iya. Kune wis gede-gede apa isine? Iki gak usah iki wis. Lho, ya usah no. Engko duyup ibu. Tuwek banget. Isine wis gede-gede. Engko nyesepi, disesepi wae. Wis gak apa-apa. Nek iki enom ketoke, Nduk. Ketoke enom nek iki. Enom. Iya. Wes terima kasih wes belonjone dianterke. Tolong pateni sik, Dok. Piye Iso, gak iso wes ya wes tetap. Sik, ku sik. Intan masak pemirsa. Intan sing bagian ngulek. Wah, lagi mah kegosongan, Dok. Ora ndang mbok walik-walik kok genine ngono ki rasa gede-gede. Iki ulekno bumbu sayur bening. Oh, tenan tok gedean, ora tak gede-gede genine sih dek ae. Pikir Lho mateng. apa main tambah gasi apa? Ewah. Besok ke sana. Iya. Madhep rene, Nduk, tak ketokno ndi ora ketok. Lah, Intan ngulek bumbu-bumbu pemirsa lho. Ya jari ibu ta. Iya lah. Ibu kan sakit tak Iya. masakno. Iki terus memang dipethekno iki lombok brambang ndek pengen jaluk sambel kok lek mateng langsung peneplok ndok ngono pemirsa. Wis dilekno. Pae bagian sing pengulekan iki Intan. Emang bawang putih. Mau diprene ndak tanggune Tamnel? Ada bawang putih, bawang merah, garam, uyah, terus karo sedikit gula dan iki enek kuncine. Enek kuncine. Wis sing kanggo masak iki. Masak gambas karo godhong kelor. Wes Ibu bar iki langsung sarapan ya. Intan wis bar sarapan sego goreng rek ya. Nggih, makan ku sore. Iyalah. Ndang ibu ndang maem. Ya wes ngomong bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Seger kan?
Kan wong ewah tenan. Heeh. Ning ngarepe Mbah Dasi ku lho pemirsa. Ancen sing ewah Mbah Desi kok. Heeh. Ngiwahno iku lho sapa Panji. Heeh. Sunat. Mas Panji Asmoro Bangun. Monggo pemirsa harapan. Mantul pemirsa. Ya kan? Mangga. Cuma banyune kurang lho. Saya aja nyanyi ya Bu Yong, kepirek go alah. Nyanyi tunda. Banyune kurang. Nyanyi tunda mani ku sewenenganku. Seweneng aku ambek tunda. Anake ayu. Ibu yo ayu. Menit-menit. Iya, Bu. Heeh. Ini cak nang to. Iya, tapi bojone yo ganteng. Mas Joni ganteng, Mbak Bella cantik. Mbak Bella yo cantik. Semoga sehat semuanya. Amin. Entar nek melok meneh. Mah, engko ae aku arep nanti sore aja. Nanti sore aja. Besok aja. Ajak syuting mau. Dek ini kelambiku hilang pemirsa. Kelambi sing di apa? Umroh kalau tapi wis temak, ditemokno Repa. Jenenge gak ilang. Ketinslot, Bu. Nek gak ilang banget. Lah yo ketinslot. Yang pemirsa konten pagi ini. Tunggu dino yang terkait untuk dino semua. Sawah kae apa nih? Sembuh untuk kecil harus doa sama Allah segera. Amin. Kalau enggak nyedek ana enggak? Kami pamit dulu ya pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh. Cuy.